kencana bra bandira layu kumitir sinrang pander sing maruta serna kumaraning wiyat mangkian kumlebeting tuwaja serusu brasta kayu kaprapal puspita andraing bumi ron mawur katiuping angin kokilo ambyar sumabar pindho kumendanging kuntul kang kumliyanging gagono lakuning sukma kekalih kang persasat pindha tadhit ingkang kumlap nlusuk mega malang bisa mahanane dadi pamoring ngakasa awit ing etat kala wonten ing Madyapada kawontenan ing wongkon kraton Ngastina kang animbulaken trenyuh ing penggali usana samya Angudara wonten madyaning wana anteping raos kekalih kang sumedya sowan ing kayangan saunya nlusuk mega malang lenggah wonten pucahing gunung Jamurdipa mulat tejaning kayangan duk rikala semana lestantun sumedya hangadhep marang para dewata senadyan lumiyating sukma kekalih kagiri godha dening Sagung Baju Barat kalis marang panggodha tebih marang Sambikala datan keguh marang ruwet rentenging saksana setindak noleh sejangkah mangu pungun-pungun tiasira sini gegenti ingkang winurasita nenggih kocapa kang kinarya sinambeting cinarita kang pinuju lenggah wonten ing kraton Sanyaluri rikala semana Nalendra wanita ingkang kepareng jejuluk Prabu Kumalawati kaseba ingkang rayi uga pepatih dalem ingkang sinuwun ingkang pinaring peparab Patih Andayawati sumrambahing para raja-raja telukan sangka Mancanegara ingkang samya wonten ing paswanan para kawula kang wis samya tinangkil kalamunta kacarita rengganing kraton duk rikala semana ketingal suminar mawa cahya amratani marang Sagung para kawula kang amblabar pindha Jaladri kumelaping cahya lir ron kangking tiring tirta tumeka ing samudra laya
lega donya nenggi genti kang winursita kocapa punika warnanira ing kukuban negara Sanyaluri kraton ingkang wis kondhang kaunang-unang gawat kaliwat-liwat wingit kepati-pati Satrumara mati jalma keplayu kang kinarep tandha tengarane kukila miber ngumpuli kraton iku jengkel kapisan plak kamidara luntak ludira sirna margalayu lakuning mega piniak barat katon mangemper senadyan mandira geng ingkang ados sami manglung samya tumiyung nyata klamto gedhe pangaribawani kathah para ratu-ratu Mancanegara kang saya teluk angudi marang kautaman nganti kondang jembar jajane nenggih ingkang wis lenggah wonten ing dampar kencana senajan to ing kono wujud manudya nyata yen to ageng perbawane ingkang kepareng jejuluk Prabu Kumalawati Iyaya kadunungan Batari ingkang Ejawantah wis kepareng lenggah dampar kencana ngrasuk keprabon
mengkeraken para abdi kang sangampil upatraning pasuwanan nenggih ingkang keparengayun ingkang rayi Sang Nindya Mantri muka pangarsa Rekyana Patih Andayawati apa dene Narendra telukan sangka ing kraton Ngejong Jiraja Prabu Anggana Dewa sumrambah abdi dalam perjineman Diktya Kala Prabawa ingkang keparing atur pasebaning para wadya bola mlabar pindha Jaladri Sir Paseban sigra kawijil pangandikaning nata duk rika semokan nembe nampi wasitaning Jawata tanpa mundur foto angkara utamaning nata Perbudi Bawalaksana Bawalaksana mangkana Agung yen paring nyadana angge ganjar saben dina Liringgang perbudi netepi pangandika Yayi Patih sawise aduh tak cerake tak mraketake aja nganti kaget ing pamikir ingsun semedya mundhut prisa kadiparan pawartane para narapraja ing wewengkon kraton Sanyaluri Yayi semban kula wonten Mercapada Kanjeng Sinuwun
Menawi ndang dumateng ingkang rayi dasat kula sedaya para manggal ing praja boten wonten ngliraken dawuh. Sampun ketingal sowan wonten ngabiyantara malah kathah ingkang sami ngaturaken bulu bekti mah glondhong pangarep-arep. Para kalodal malit syukur bejo sewu. Senadyan to Koko Prabu Anggana Dewa semanten ugi ngaturaken pambagya panakrama Koko Prabu jagat Dewa Bathara. Kula tampi kanthi bingah Yayi suka pambagya dumateng pun kakang nampi pamujipun Yayi kados mboten kirang setunggal menapa. Praptanipun ingkang raka dasar kula sampun kanthi prawadya bolos gelar sepapat. Mbok bilih wonten ruwet rentenging kraton ing Sanyaluri. Yayi Prabu mboten prusa ngrugi kula triwaloka dumateng pun kakang sumadya prajurit saking negari Jongbaran. Kula nuwun inggih. Matur sembah sewu nuwun Koko Prabu. Senajan to abdiku perciniman semenuga prayoga nonggon musuhan. Wala dalah bojleng plis lanang arcaka blah. Nuwun mboten badhe nguci wani piswanipun ngabdi wonten ngabiyantara. Mboten sanes amung semedya cumadong dawuh pangandika dalem Kanjeng Dewaji kula non mengkono. Koko Prabu sewu kalepatan nyuwun gumi samudra pangesami. Ingkang raya ngaturi Koko Prabu tuwin nimbali para kadang. Amargi kula sampun nampi aturipun para kawula ing wewengkon kraton Sanyaluri yen to kathah para kawula dalem alit ingkang nampi sapu dendaning Jawata. Kepareng cumadung ngendikanipun Yayi, menapa ingkang kasandang dening para kawula ing wewengkon kraton Sanyaluri. Yayi ngendikaken yen to nampi sapu dendaning Jawata. Mekaten Koko Prabu. Kathah para kawula ing sami among tani tanam tukang sampun rinakit wonten ing Tegal kepanasan boten saged dados. Ingkang nempuh dhateng para kawula ngantos ngawontenaken raja pejah. Sakit enjing sonten kapraya sakit sonten enjing dumugining tiwas. Saksamunipun ingkang rayi nampi aturipun para kawula kados menapa kekes rasik manah kula kepeksa ingkang rayi lajeng minggah sanggar planggatan. Nuwun dumateng Jawata ing akarya jagat. Miturut saking sasmitaning Jawata ingin sampun kula tampi. Negari saged tata tentrem menawi kedunungan lare ingkang kedunungan wahyu. Cingak ing manah kula kacena ingkang rayi dereng uninga lare pundi ingkang kadunungan wahyu lan kados pundi anggenipun badhe angupaya angaturaken cupeting pamanggih pramila ingkang rayi lajeng angaturi para sesepuh ingkang sepados saged paring wawasan ingkang calon animbulaken tata tentrem negari kula Koko Prabu. Wah, jagat Dewa Bathara. Menawi Yayi dereng mangertos kula kinten yen namung wewengkon ing kraton Sanyaluri menapa malih negari kula ing Jongparan mboten wonten tiyang ing saged kedunungan wahyu. Mbok menawi mboten lepat saking pemanggih menika temtu lare trah giri sarangan. Kula nuwun inggih mapanipun mboten badhe sisip temtu wonten wewengkon ing Indraprastha ugi dumunung kanan kiring giri sarangan. Mekaten Koko Prabu yen mekaten ingin dados ngendikanipun Koko Prabu amargi kula ingin nampi wangsiting Jawata menapa kepareng kula jengkar saking palenggan badhe kula upaya kanthi lebur lampah anjalak peninggal dening utamaning nata
Berbudi bawa laksana liringkang bawa laksana agung genya paring dana angge ganjar saben dina liringkang berbudi netepi pangandika kula kepareng matur Koko Prabu kepiye Yayi yen pancen sampun mekaten ngendikanipun kadang kula Sinrawedi Koko Prabu Anggana Dewa mboten perlu ngebok kuncanipun Koko Prabu ingkang rayi sagah lebur lampah njalak peninggal senadyan to kula rencangi njajah dusun Milangkori ngupaya satriya ingkang pinangka tata tentreming negari dalem sonya lur adikku di Patih Andayawati yen pancen mengkono kang dadi prastyamupun Kakang ora liwat kejaba mung suka pangestu paring pamuji muga-muga bisa leksananing jawata pinaringake marang calon rahayuning negara Sonya Luri saandhaku nuwun inggih kepareng keng rai bidal dinten menika Koko Prabu ora liwat sing praetna ngati-ati aja kaya bocah cilik Yayi matur sewu sembah nuwun sanget Narendra kang ngambek marutama lega donya lila ing brana Yayi kula Koko Prabu ngaturaken kedrawasan menawi ingkang rayi kadang loyai patih dipun pitados ngantos dumugi wonten wengkon Indraprastha menggawe ngraosipun ing raka kados boten wentala sanget awit ing ngriku sampun kondhah